Kembali spesial kali ini majikan saya. Kula yakin karo sampeyan ake senang kepe kakak beli duwe masa depan. Mangga diaturi kagene majikan saya. Buat yang punya Anjang Sadewa Production. Aja nyerah genang omongan, jadiakeun semangat ning badan. Milik kakang duduk karena melas, nanging kakang lanang sing berkelas. Buktiakeun omongane wong salah, buktiakeun wong tua melu bangga. Yen kakang bisa gawe bahagia. Mangga diatur kagene majikan. Buat Ibu Rokaya sayang. Ya. Oke. Diaturi kagene majikan sayang. Masih bareng yang happy Padi Tarawan. Kula selalu ning iringan dampingi sampean, najan beli karo tenaga, dan bantu karo doa. Kula pinuntut bahagia, nanging bareng usaha, bareng nikmati prosesi, sampai tekan ning sukses.